Hadirin hadirat rahmakumullah, dalam badhe maturakan sekedik tentang pentingnya kita tiyang awam tetep kedah nderek kiai zahiran wa batinan ngantos kita mati. Ampun ngantos tiyang awam kados kita niku dalil-dalil dhewe malah salah. Ampun ngantos kita tiyang awam tiyang bodho niku istimbat dhewe, ijtihad dhewe, berfatwa-fatwa dhewe malah salah. Pun pokoke lek mboten saged gawe pentol dhewe, manut sing ahli gawe pentol mawon. Manut masyayikh, manut mbah yai, slamet donya, slamet akhirat. Mengapa demikian para rawuh? Kita niku dituntut berislam niku akidahe sami kalih Kanjeng Nabi. Muamalahe tentang halal haram ben mboten kena riba. Ben boten muamalah bil batil niku kudu nderek ajarane Kanjeng Nabi. Ngibadah wudu, salat, manasik, poso supaya sah kudu padha ngibadah sing diwulangaken kalih Kanjeng Nabi. Menawi dalam nglampahi sedaya niku tibake bertentangan dengan ajarane Kanjeng Nabi, menika nggih boten diterima malah ditolak. Kados dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sinten tiyang ingkang nglampahi suwijining amalan agama, maos Quran, salat, manasik, nglampahi zakat, poso, kok rapodo karo sing diperintahne Nabi? Amila amalan laisa alaihi amruna, ketorone ngibadah tapi mboten sami kalih perintahe Kanjeng Nabi. Meniku malah dadi bid'ah raddun, dipun tolak. Sekali lagi wajib nderek ulama kranten kita berislam niki kedah sami dengan Islam yang diajarkan Kanjeng Nabi. Lah priantun-priantun agung yang mengerti betul ajarane Kanjeng Nabi niku nggih ahli warise Nabi, para ulama, al ulama warasatul anbiya sing mondok sedasa taun, 15 taun, saben dina ngaos, enjing ngaos, duha ngaos, ba'da duhur ngaos, ba'da maghrib roti pan, ba'da isya ngaos, bendina ngantos 15 taun niku ulama sing ngertos tenan iki tafsire piye, iki ikrope piye, iki lam bi makna ba'da, napa lam taklil, napa lam lil milki, napa lam takdiyah, napa lam takwiyah, niku sing ngertos namung ulama. Milo lek pengen islame bener, pengen akidai bener, pengen ngibadai bener, podo sing diwulane Kanjeng Nabi. Bagi tiyang awam sing mboten ngerti napa-napa niki, tidak ada cara lain kecuali ittiba'u warasatil anbiya, nderek para ulama yang memang mewarisi ilmune Kanjeng Nabi. Maca Quran sing bener, idghome bener, niku idghom syamsiah napa idhar qomariyah, niku qalqalah sughra napa qalqalah kubra, niku mu'anaqah napa mboten, ngono kuwi katik saktah napa mboten, ikhfa'e dos pundi, isma'e dos pundi, mate tabi'i rong kethuk huruf, napa mat wajib, napa mat lazim, napa mat jaiz, lazim harfi mustaqal, napa niku mengke tarkik, napa niku tafkhim, napa niku itbaq. Sedaya niki sing ngerti kiai. Nek kita tiyang awam ramanut kiai, jangankan sampai tafsire Quran, lagek mocoe salah wala dlolin. Ngono iki lho. Lek ra ngaji tengene kiai. Wa arjulakum ilal ka'bain, basuhen sikilmu ketika wudhu sampai ka'bain. Ka'bun itu barang sing moncol, mentol. Tungkak niki mentol, mata kaki juga mentol. Lah wudhu sampai mbasuh ka'bain, niki cukup mbasuh sikil
sampai tungkak mawon, wong iku ya mentol. Atau mbasuke ngantos sampai mata kaki, sak nduri didi. Niku yang bisa memastikan maknanya, kiai. Nek kula panjenengan mboten saged para rawuh. Qanata unut isim fa'ilnya qanit. Niku maknane maos donga setelah bangun dari rukuk. Allahumma hdini fi man hadait. Atau qanata kunut qanit maknanya berdiri lama dengan khusyuk. Karena qanata qanit itu teng Quran maknanya berdiri lama dengan penuh khusyuk. Wa qumu lillahi qanitin. Berdirilah kamu di dalam salat qanitin ya suwe ya khusyuk maca surat sing dawa. Lah ketika di hadis Bukhari Anas ditanya, Nabi kuwi lek salat subuh kunut apa ora? Kunut. Kunut teng hadis niki napa maknane padha kunut teng Quran wau? Ora maca Allahumma hdini, tapi lek salat subuh maca surat sing dawa ben ngadeke suwe dengan penuh kekhusyuan. Lah ngoten niku sing ngerti yo kiai. Umek umek pundi sing batane salat? Umek pundi sing ora batane salat? Umek drijine mawon. Batal ora kuwi? Umek obah katut sikute ping telu luweh, batal ora kuwi? Umek mripate kedhe bolak-balik, batal ora kuwi? Sedaya niku sing ngerti hukume kiai. Kenapa harus manut kiai? Memang kiai yang mewarisi ilmu ne Kanjeng Nabi. Dan kiai lah yang berproses khatam Bukhari, khatam Muslim, khatam tafsir, nahwu shorof, mantek, balaghah satunggalane yang selesai tuntas berproses secara keilmuan, berproses ngamalne ilmu, selesai tuntas tirakat ngantos kizib-kizib mewarisi ilmu lan amaliyah Nabi. Niku hanya ulama. Milo lek pengen wong awam, wong awam kados kita sing ra iso dalil blas tapi kepengin islame padha Nabi. Gampang manuto kiai yang memang selesai berproses mewarisi ilmune Kanjeng Nabi. Nomor siji. Nomor kalih, sakniki kathah terjemahan ngawur. Terjemahan enggak dijamin bener karena seringkali penerbitnya lah, penterjemahnya menterjemah sesuai dengan versi dan alirannya. Kadang ikrobnya salah, kadang mentakwil yang majas salah, kadang mentafsir yang mubham juga salah, kadang yang dhaif dianggap sahih, kadang yang sahih dianggap dhaif, kadang enek hadise diwarah ka enek. Lah sak niki-niki usum ngoten niku. Timbang bingung iki sahih ora iki. Bingung terjemahan ngene iki bener apa ora? Bingung. Lah timbang bingung manut Mbah Yai selesai sudah. Dan memang banyak tahrif, banyak tabdil, banyak pemalsuan kitab. Lek ora manut kiai, iso-iso kitab sing mok waca kuwi wis palsu terjemahan bisa. Salah loro, nerjemahe salah, palsune yo salah. Nomor 3 para rawuh.